Kang sugeng rawuh Korcam Kemranjen kalian Korcam Sumbyu ingkang sampun derek menika ngramekaken wonten ing mriki. Apa Korcam Sumbyu? Silir silir nama dalem me pasar min yas. Hua hui hua hu hua hui hua hu hua hui hua hui hua hui. Ayo sing semangat Kang Gonen. Iya. Sing kene jujung kabeh. Iya. Duahi. Duahi ombak e banyu sekarang. Banyu sekarang. Waya esek katon nasi tamanan. Ala temenana. Nelayan senang nyambut gawe, ala nyambut gawe tut pada makmur uripe geger-ger iki sing ilang jen subur makmur nang tanah Jawa nang tanah Jawa ripa lojina wirayate ala rakyate. Jal. Matur suwun. Matur suwun awe urung, matur kesuwun lah. Ayo kono. Ayo. Ki mbok ketagih sih. Nganti rampung. Iya. Ngapa? Aman tentrem. Jos. Krata. Ki sayangku mlayu-mlayu ngoyok-ngoyok putune. Anak anak wadon putune lho. Kowe ya bocah ayu. Ke bocah ganteng. Anggeri don kaya lanang. Anggeri kasih Kang. Hah? Anggeri ka bocah apa? Bagus. Silir-silir nang Tangerang nyong. Lu lu lu. Lagi padane gedung mandege. Iya matur nuwun, matur nuwun. Ayo dilanjut Kang. Dilanjut kepak dalang ngonnya ndrak nagi anus keri parongannya metu sih. Sane si aslinya bis metu ket mau parongannya. Langit kelap-kelap katon. Ler kencaning alis. Resang maweng gandrong sabarang. Dulu wukir mayak mayak saking tias baliwur lo mari sang gandrum sayati poro paro go saking pakwon pancakrida budaya mingga swasono sigro wuru. Anglur sengelur candirane pindo selop lagi ti, mijil
oneng ranang gono gelar gagraging para wadya bala pambangsa saking Pakuwon Cinandra abot manggul jibah hanya nyuri candrane menyuri aduh Kang Kendang